Sarip durung wayahe nak yen simbok isih urip paribasan sedina Pak mati balik ping 7 yen simbok isih urip gak bakal mati nggih sliramu. Iya Mbak, aja riko pepundenku sing sejati ya Mbak. Aku nang tanah Jawa iki karek pirang dina Mbak, nek diitung maning ngene aku budal balik ngetan Mbak. Idi bangi suriko sing tak jaluk Mbak. Sarip sesuk budal nabire Mbak. Iya iya nggih, tak idoni kaya banyu milih anakku. Aja lali marak welinge buyung yo nggih yo. Iya Mbak, aja riko pepundenku sing sejati. Secembanku ya iki lho Sarip tambah kosong monggo satu paket iya satu keluarga satu mitra Mas Wahyu ini gak ada siden Sabin ini orang ada New Galaxy Cafe Pramugari ini orang ini jase iki. New Galaxy Cafe. Urung dikeki tenan kok dilak. Ser. Osik to. Ya kok kono lho. Sarip ratrimo lurang gedangan terus dipateni etan kali jagoane pati titi kusir dokar buruwe abah haji jagoan sekti musuh bebuyutan padi disuduk ladi yen sarip gaweane pancen maling ning
kang nyaritake ya sarep tambah asa tawang suaramu kelingan manis semu kang tansah leleku saya gawe kangene hatiku lara nelongso rasa kebak sakjarone dodo sepene uripku ora endah yen durung ketemu sliramu hudane grimes waya wengi saya nambahi kangene ati ya ampun asik panglipur kumong nyawang foto iya kaya ngene rasane wong kangen bojo lara nelongso merasa kebak sakjarone dodo sepine uripku ora endah yen tanpa sliramu kae mas towake wis teko yo mapak lungguh madhep karo sila centaki diadhep dhewe ya towake diombe bebarengan wae padha dipangan iki tambule pancen nyata yen pinuju ngombe tawak guyune laka agawe marame sana nanging aja lali marang keluargane kae loceh tuwae wis teko demapan lungguh ngadep karo sila centake mas diadep dhewe ya towake diombe barengan wae padha dipangan iki bule pancen nyata yen
nuju ngombe toa guyune lakak-lakak agawe mareme sana nanging aja lali